Ayo do, tak jan do, balik ke motor do. Balik nih motornya nanti lho, Mas. Balik ke yang Purwantara lho do, ayo do. Kae, nganggo bis kae. Ya wes, ayo, Mas. Ayo. Wis ayo kok abenono sik. Ya. Anu ya, Mas. Iki ku nek dalan lurus tak gawane ya. Tak jajal iki. Iya lho do kok gawon. Iso ora kowe kok. Terus mencolot nah, nek dalan iku. Tenang aja, Mas. Nah, iki ketake aku iso menguasai iki. Nah, engko tak ndek ning ngarep kono to. Kayak gawonen to, iki kan dalane lurus. Karo latihan ku mengko iki. Nah, inggire kon kae ngarep kono. Sik di deg-degane ora penak iki. Nah, ndek ning kene ya to. Gawonen. Ki persoalannya piye, Mas? Lah iki pernelenge ya kuwi. Kok pernelenge piye? Lah ki arek maju ki arek apa, Mas? R ki racing to. Lah engko nek wis mlebu gigi 5, cek kurang banter, langsung sauten R tambah jus ngono kok. Walah, iya, Mas. Lah iki bis apa to, Mas? Tek enek gigi racing barang ki. Nah iki bis drak to iki to nek nggo alon-alone to. Ya. Oh, iya, Mas. Ya wis tak mlaku ya. Ya. Nah. Iki bis drak to alon-alon to. Wani menggo ora iki kok. Insyaallah wani, Mas aku. Yes, pione kae, prei urung. Rai, Mas. Rating. Oh, Wis. Mas. Ya. Wah. Biaya sik to. Wah, sayangnya wengi, Mas. Lah nek wengi nyawa? Lah ora iso nganggo kacamata nah. Lah ya kacamata dienggo ora apa-apa. Ya ora ketok dalane. Lah ya aja ngenggo nek no. Penak ora to? Kok enake, Mas. Wah iki tikungan tajam to. Wah ya iso. Saya pinter. Niku ngaku, Mas. Iya to ya. Mandeke pra kene iki, Mas, karep iki. Ya kono kae lho kae tulisane kae. Oh iya, iki sing tulisan Ya nek wong mlaku kae lho ya. Oh iya. Kiri seledane munggah. Oke. Heeh, ngiri. Awas. Ekor, iya, ekor awas, ekor Aman. kiri. Mandek dong. Ini, Mas. Up. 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 Ya. Yes.